remaja. Oh, ayo mangga, kangge ibu-ibu keren. Oh mangga, dia balik ayo. Mangga kangge Papa Reja. Mama Reja, Mimi Reja, selamat tuan rumah. Mama Reja. Iya. Sareng Mame Hamdan. Mamaku sareng mimiku ngawali. Jayantara. Mamaku Darjono. Iya, bonteng nih. Ayo mangga daturi. Jalannya sing ulun mengetan. Oh, ayo mangga. Pantesin sawah. Obat. Papa Reja. Wadon lan lanang. Mama Reja, Papa Reja, si pengantin tuan rumah. Bapak tuan rumah. Baris tuan rumah lanang. Manis. Ayo men nih. Bos laem, Bos laem, ibu nih. Bos laem. Ayo bu. Bos laem minangkane sing ditebangi bos laem. Obat. Sedulure tuan rumah lanang. Mimi Olip minangkane sing ditembangi Mimi Olip dewe. Mimi Olip Kang Lurah Rana. Kang Lurah Rana sing bayari dalan Kang Lurah Rana. Gampang. Oh, bulanan. Mimi blaem. Mimi blaem. Aja nangir beng arasan. Nah, sombong. Paling sayang bos blaem. Majengan. Bos blaem. Mimine Olip. Mimine Olip. Aja lok digawe. Ayo bu. Nah, tobat. Ayo jalannya diatur. Mimine Olip. Mimine Olip. Minangkane sing ditembangi. Mimine Olip. Mimine Olip. Wong lanangnya kari. Kau wadon dingin. Tur kesungun. Tobat. Mimi Olip. Bos blaem. Bos blaem. Bos laem. Sedulur tuan rumah dewe. Bos blaem, ning batine bos blaem, mulane bos blaem. Ayo. Masih kene. Bari joget orang apa? Bari joget orang apa? Sok. Bos blaem. Beli sawer nih orang mah. Sawernya kalau mau dicek. Pada dene bos blaem. Yen laku mah bos blaem. Iring-iringan bos blaem. Bos blaem. Bos blaem. Gawe seneng. Ingkang dadi bos blaem. Bos blaem sing paling eman bos blaem. Bos laem terus. Paling eman bos blaem. Majikan tua nih. Majikan tua. Ayo. Sing Majikan dadi tua, maju. wadon. Majikan tua. Iya, ayo. Majikan tua. Kang Panci, majikan tua. Oh, Dewe, ayo. Kang Panci, Disawiri. tua. Ini Kang sin Panci, jeneng. majikan tua dewe. Kang Panci, Majikan tua. dewe. Sing paling Majikan nom. Oh. Bapak Hamdan, Bapak Hamdan, Bapak Hamdan wong sing duwe Jayantara. Manan sayang Bapak Hamdan. Obat. Ayo. Bapak Hamdan, Aja sing duwe isin-isin. Jayantara. Sing duwe Jayantara, Bapane Hamdan, Bapak Obat. Hamdan, Bapane Hamdan, sing duwe Jayantara. Manan sayang Bapak Hamdan, sing Iya. duwe Jayantara, Bapak Hamdan, Bapak Hamdan, sing duwe Jayantara, sing Ayo bu, aja macet bu. Bapak Hamdan. Kira-kira tamu undangannya di Kaidalan. Sing duwe Jayantara. Bapak Hamdan, Bapak Hamdan. Pangapun teman Yoni. Kang Panci ah. Kang Panci. Kang Panci majikan tua dewe Kang Panci. Kang Panci. Kang Panci, Kang Panci majikan tua. Sing paling eman Kang Panci. Kang Panci, Kang Panci, Kang Panci. Kang Panci majikan tua. Majikan tua, ya terus. Bu, majikan nom. Bapak Hamdan. Iya. Sing duwe Jayantara matur kesuwun. Obat. Sing duwe Jayantara. Sampai barisan. Sing duwe Jayantara Bapak Hamdan, Bapak Hamdan, Bapak Hamdan. Papae. Ayo disambung, wong lanange. Sing duwe Jayantara. Ada selanangnya mudah-mudahan mengasok. Bapak Hamdan sing duwe Jayantara. Manan sayang sing duwe Jayantara. Bapak Hamdan sing duwe Jayantara. Mimi blaem bos blaem dewek sareng bos blaem ya. Iya. Bos blaem. Bos blaem.
sing durung maju. Amarati Bapane Hamdan sing duwe Jayantara Bapak Hamdan Tokna bos, tokna. Ya, duwe Jayantara masih buka terus. Bos Awang Mas Awang sing duwe gogol Mas Awang dewe Mas Awang sing duwe gogol Mas Awang sing duwe gogol Madan sayang Mas Awang Oh, Bang. gogol Mas Awang duwe gogol Mas Awang sing duwe gogol minangkan sing ditembrangi Mas Awang sing duwe Ayo, gogol sing durung mangga kulaturi panjatan mokelin. Mas Awang sing duwe gogol Dime Wawan. Mas Awang sing duwe gogol dewe ngaturaken matur kesuwun Kang Panji majikan tua Kang Panji majikan tua dewe Kang Panji majikan tua dewe Kang Panji majikan tua Kang Panji majikan tua dewe Kang Panji lambi abang Lambi ireng beli payu. Pantes teman sing duwe Jayantara di sawange Pape Hamdan larang lirik Pape Hamdan sing duwe Jayantara Pape Hamdan sing duwe Jayantara matur kesuwun sing duwe Jayantara Pape Hamdan sing duwe Jayantara bos laang Bos belakang maju. Ya, larak lirik Oh, bos Bang. bos larak lirik duk matane bos sapa wonge bos sapa wonge sing bakal dadi gendang bos obat. Ayo, bos belakang disambung terus. Tokna kurang sakit tawa marah apa? Bos laem isawe Kang Panji Majikan tua, ayo. Kang Panji majikan tua Kang Panji majikan tua dewe Kang Panji majikan tua dewe sing paling borang Kang Panji terus Kang Panji majikan tua Kang Panji dewe Kang Panji majikan tua Kang Panji majikan tua Kang Panji kumis tipis Kang Panji bisa wangi Kang Panji tambah manis Kang Panji majikan tua dewe Kang Panji majikan tua sapa wonge bapane Hamdan sing duwe Jayantara matai sayang sing duwe Jayantara Bos Awang Mama Awang Obat. Ayo terus, ngajak terus. Mama Awang sing duwe gogol Mama Awang sing duwe gogol sing paling Obat, sayang Bos Depok. Mas